Durung duwe utang iku mergane. Yo. Sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari dicokot boyo. Oh, maksudnya apa? Lagune kok dicokot boyo? Nah, maksudnya apa? Cekel mike. Maksudnya apa kok dicokot boyo ngapa? Ojo sampai keri, kok dicokot? Boyo. Boyo. Keri apa? Ngaji. Nah, ojo sampai keri ngaji, mengko dicokot boyo. Boyo. Maksudnya dicokot boyo niku napa? Maksudnya dicokot boyo. Duh. Sing kari dicokot boyo. Iya, wis ora apa-apa, Kok koyo stres banget ya jawab pertanyaanku. Wis ngene wae, Dan. Karena kamu suaranya. Pripun niki sampun apa lanjut? Ya ayo muni ji. Iku nglanggengake ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nah bi ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Kok ono tung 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 bareng. Ya coba. Gatekno sira ayo le ya awale ndoweh ae le. Kok dadak wajahe ngene kabeh. Yo, gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing kari cokot boyo boyo sing cokot boyo. Sebentar. Bu, kula nyanyi tak enak-enakno. Kok iso jenengan mek ngene tok? Ngono tok melu muni, Bu. Napa-napa? Oh, mboten apal. Ya tak uruki. Ngene, lirike mek ngene tok, sing keri cokot boyo. Wonten sekawan. Sing pertama, sing keri cokot boyo normal. Sing kedua rodok munggah. Sing keri cokot boyo. Sing ketelu ana mandeke. Sing keri cokot boyo. Sing kepapat cepet. Sing keri dicokot boyo. Do you understand? Ayo, yes lho yo. Awas gak iso. Sik meneng. Yo. Sing sing kedua ana munggahe. Sing keri cokot yo ana mandeke. Sing keri boyo cepet. Sing keri yo Bob. Yo cepet yo Kak. Sing keri cokot boyo. Yo gak ngono yo dinikmati, Bu. Sing kepapat ana dine, sing keri dicokot boyo. Ngene wae, tak bagi ya, tak bagi. Ngene. Tengah ngene nggih. Sret, nggih. Ana regu A. Nggih. Kene regu B. Kene regu C. Ayo regu A. C sabar. Yuk, 1 2 3 C. Api-api. Sing keri cokot. Alah, koyo wong akeh utang. Regu B, yo. 3 sing apik iki, monggo. Sing cokot ya ana mandeke. Sing keri kepapat, sing keri lumayan. Tepuk tangan untuk regube. Ya timbangane iki mau. Alah. Ayo regu C, ayo. Regu C jawe lek koncone ayo muni yo. Ayo regu C. Sing keri. Mantap. Sing keri. Apik, ana mandeke. Sing cokot kepapat, sing keri. Tepuk tangan itu regu C. Mantap iki. Iki regu doyan mangan. Paling apik. Sampe sakit nggih. Niku tabuhane mek kluntang kluntung kluntang klung. Ngono tok. Ana munggahe pas sing keri cokot boyo munggah. Nggih, ayo. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nganggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani, wong mukmin senenge ngaji. Monggo sing keri cokot boyo, cokot boyo, sing keri Cokot boyo, sing keri cokot boyo, ya pisan malih monggo. Cokot boyo, Ya pisan malih monggo. Sing keri cokot boyo, keri cokot boyo, boyo, cokot boyo, sing keri cokot boyo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, sembuh Bu, sembuh. Wong dikongkon muni boyo ya. Iya. Lah iku mau kok ana suara arek cilik. Sinten? Niki, sampeyan sing nyanyi iku mau. Nggih, rene. Kelas piro? 5. Pegang ini ya. Cek. Nah, pegang ini. Madep depan. Namanya siapa? Zidan. Zidan, Masya Allah. Nama panjangnya siapa? Muhammad Zidan Ali Muafa. Maaf, Masya Allah. Zidan, kamu cita-cita besar pengen jadi apa, Dan? Gak apa-apa, ayo. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Jawab aja, sembarang. Semua orang bebas berekspresi, Dan. Ayo. Kok guyu aja, kok gak duwe utang, Dan. Ayo, coba. Cita-cita besar pengen jadi apa, Zaidan? Ustadz. Oh, Ustadz, Masya Allah, Ustadz Zidan. Zidan, kamu seduluran ono piro? Dulure ono piro? Nah. Aduh, ngarep. Dulure ono piro? Apa sih kok bisik-bisik? Apa sih? Gak usah, wis sembarang, jawab salah apa-apa. Dulure ono piro? Saudara, orang ngerti dulur, ya, ayo. Saudaranya berapa? Saudaranya? 3. Hah? Dipakai mic-nya sayangku? 3. 3. Sampean anak keberapa? 2. 2. Berarti punya kakak? Iya. Kakaknya berapa? 1. 1. Adiknya berapa? 3. 1. Satu. Piye to le? Ngene. Kakaknya berapa? Satu. Satu. Adiknya berapa? Satu. Satu. Berarti dulure sampean ono piro? Tiga. Dua. Dulure sampean ono dua. Sak duluran ono piro? Tiga. Nah, baleni maneh. Cedhekno mike. Sampean dulure ono piro? Tiga. Maneh. Dua. Ngene, nek dulure ono piro? Ono loro. Nek sak duluran ono piro? Telu. Baleni maneh. Dulure ono piro? Dua. Kakake ono piro? Satu. Adike piro? Satu. Berarti sak duluran ono piro? Tiga. Pinter. Zaidan, mau tak rungokno wis gak usah tepuk tangan. Zidan, mau tak rungokno suaranya sampean enak. Coba dhewean sing keri. Coba enak. Nah. Turun duwe utang iku mergane. Yuk. Sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari cokot boyo, sing kari dicokot boyo. Oh, maksudnya apa? Lagune kok dicokot boyo? Cemrap. Nah, maksudnya apa? Cekel mike. Maksudnya apa kok dicokot boyo ngapa? Ojo sampai keri, kok dicokot? Boyo. Boyo. Keri apa? Ngaji. Nah, ojo sampai keri ngaji, mengko dicokot boyo. Boyo. Maksudnya dicokot boyo niku napa? Maksudnya dicokot boyo. Duh. Sing kari dicokot boyo. Iya, wis ora apa-apa, Kok koyo stres banget ya jawab pertanyaanku. Wis ngene wae, Dan karena kamu suaranya enak, kamu tak kasih penawaran, ya. Karena suaramu enak, kamu tak kasih penawaran gini. Pegang ini, hadap depan, bilang, wong gagah, ngombene, larutan, cap kaki, 3. Nah. Sekali ngomong, tak kei 100.000. Yo, muni, sing enak. Wong gagah, ngombene, larutan, cap kaki, 3. Yuk. Wong gagah. Sing gagah. Ayo, wong gagah. Yuk. Wong gagah. Ngombene larutan kaki. Yo, capek ndi? Ngene le, mangap le. Ha, yo. Wong gagah. Wong gagah. Mangap. Wong gagah. Ayo. Wong gagah ngombene cap kaki 3. Larutan. Larutan. Tak siapno duwite ben semangat. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Tepuk tangan. Kita paringi 1.000. Cukup apa kurang? Kurang. Duh. Ya iso muni kurang barang. Yo, 1.000 maneh, tapi ganti. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Yo. Ayo, ben ora ngelu, yo. Ben ora ngelu, ngombene cap kaki 3. Larutane ndi? Baleni rungokke ya. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Yo, kamu. Ayo. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap kaki 3. Lho, sikil. Kan basa Jawa, sikil. Ayo. Sikil, eling-eling sikil. Ayo. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil. Duh. Aja mandek. Telune, ayo ben ora ngelu. Ben ora ngelu, ngombene larutan. Sele, masyaallah. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Eling-eling ya le. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ya wis ora apa-apa, tepuk tangan riyen kagem Zidan. Sami-sami. Pakai iki. Cap sikil. Mbuh, kok gak ono. Hah? Digawa sapa? Loh, enggak, ini loh tak kasih ini sayang. Wes balik nang ngombeku. Ngono, dicekel ngombeku, Bu. Ngombeku sok dicekel. Oh nggih, alhamdulillah nggih. Loh, ngombeku digawa pisan. Wis gak apa-apa Dan, gak apa-apa Dan. Heeh, gak apa-apa, BE pengen cap sikil. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk dereng? Berarti ojo sampai keri mengko dicokot boyo. Berarti anak-anak kudu ngaji. Maksudnya dicokot boyo niku napa sih, Bu? Dicokot boyo niku maksudnya niku dicokot permasalahan mlayune ora nanggone Gusti Allah. Mlayune nanggone liyane Gusti Allah. Makanya padahal sudah ditekankan la tusyrik billah. Wa idh qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun 'adzim. La tusyrik billah, ojo sampai nyekutokno Gusti Allah. Sedaya sing tenggene donya niki ciptaane Gusti Allah, dari Allah kembali ke Allah. Rasa kasih sayang kula jenengan niki saking Gusti Allah turah-turah. Makanya perlu siji nopo alhamdulillah. Sedekah bumi menika dadekne kemanfaatan. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas, kirang sopan jenengan sepunten. Mugi-mugi seperti dadekke kemanfaatan sedaya sing hadir mriki pinaringan rezekine lancar. Amin Allahumma amin. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, awas jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngaten nggih Bu nggih. Kalau tutup afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.